Sugeng enjing kepanggih malih wonten ing pembelajaran basa Jawa kelas 12 kalian Bu Srikanti. Dinten iki kita bakal neruske malih babagan aksara Jawa sandangan. Sandangan ingkang kaping 3, sandangan anuswara. Digunakake kanggo ngowahi swara paraga supaya swarane konsonan y, r, lan w. Pengkal yaiku ngowahi swara aksara kaya ana konsonan lemes y lemes. Contone tembung kya. Kados menika tuladhane. Cakra yaiku ngowahi swara aksara kaya konsonan r. Contone tembung kra. Glembung ngowahi swara aksara konsonan w dialusake. Contone tembung kwa. Banjur sandangan pangko digunakake mligi kanggo mungkasi tembung utawa ukara. Beda karo pasangane sing ditulis ing tengahing tembung utawa ukara. Pangkon mung dienggo ing pungkasaning ukara. Saliyane iku, seselan pangkon digunakake kanggo ngindari nulis rong tataran tumpang tindih ing pungkasaning ukara. Tuladha Mas. Namun menika mawon lajengake minggu kepengker babagan sandangan pasangan lan aksara Jawa carakan. Dinten iki wonten tugas menawi sampun mangertos andharan ing inggil wau, monggo dipun garap soal ing ngandhap menika dipun tulis ngangge aksara Jawa. Matur nuwun.